Nok Rosa Jenong Nok Putri kanggo Mami Elgine keding Nok Ipan Yayula Roseti Mamai Rahma Papai Rahma Abia Irgi sing beta ijo Bunda Hajat Seri Nok Mila Rosa Nok Rateme keding digawang Nok Mala sing beta iwan Aduh kakak wis rong taun lawas kita hubungan apa mungkin bisa urip bebarengan ake rintangane ake halangan alasan duwe anak lan rabi wayuan kakang bliwani oh kasih ya kasih bos walu ya sayang bos walu bos walu bos walu bos walu lamun kakang bener eman lan bener arepan sayang bos lepong kula nunggu tanggung jawab sampean Nok Mala sing beta iwan Nok Angel bos Jepang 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 disambung sahabat Jepang bos walu Wong Capres Wong Capres Wong Capres Wong Capres Wong Capres Wong Capres awan bengi janji kakang tek anti bos ora niat ora pengen luru ganti bos YN martabak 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 kula rela kula nerima asal laksana wong capres bagian urip diwaju kula wis pasrah wong capres maklum kula ngerti wong capres wis duwe rapi tapi kepeken Nok Mala beli bisa klaim wis lawas hubungane wis berlancur segalane kang kula isi pengen cuci dikawin sama lamun kakang boke una bener eman lan bener arepan sayang mama una kula nunggu mama una ning sampean mama una bos walu sampai Jepang Nok Angel bos Jepang abang Nok Angel bos Jepang Nok Angel bos Jepang Nok Angel bos Jepang Nok Angel sampai Taiwan Nok Kingsul sing ana ning Taiwan Nok Kingsul awan bengi janji kakang tek anti Nok Kingsul ora niat ora pengen luru ganti Nok Putri telung agung sing telung agung Nok Putri kula nerima kula rela asal laksana Nok Putri telung agung bagian urip Nok Putri asal bahagia Nok Putri maklum kula kang ngerti Nok Mala ning luar negeri tapi kepripen kulane lu bisa klaim wong capres wis lawas hubungane wis berlancur segalane dan kula isin kula pengen dikawin
kita hubungan Bos Walu, marga. Bos Walu, Apa mungkin Bos bisa Walu, urip Bos Walu. bebarengan? Ake halangan enok rini wong Taiwan sayang alasan masih ning luar negeri balik nanak bliwani. Oh kasih, Ya kasih sayang, ya sayang Ajawati kakang nok masih. malah sing tangan amai bagas lamun kakang bener emang lan paning arepan sayang Nok kincul maning, kula Nok kincul Taiwan. jawab nok kincul, nok sampeyan kincul Taiwan. matur kesuwun nok malah sing akeh rezekine Bos wong Walu, nok putri uga matur kesuwun sing akeh rezekine Sun.